kalau pas kanu bisa. Ya kan pas sepeda nih kok. Paham ah? Ya nek iso ya dicekel. Masih dicekel ngene tahun bojo-bojo. Lah kene kanan, kanan. Kene. Iki jeblos sudah lapangan. Coba. Main Mas Randy yo. Hah? Jeblos sama Mas Randy. Ya, main Mas Randy. Papamu nek ora nek tak gek story. Eh ora mbak Yunem. Nek papamu gak tau delok story.